Batin Paduka semunipun nenutuh kalian Pendhita Durna dadi wong tuwa sing ora bisa ngrampungke perkara. Waton wahyuning para dewa tumurun wonten Madyapada. Negara Ngastina babar pisan durung nate ngentuke wujuding wahyu. Rak ngoten to kekarepan panjenengan? Syukur menawi panjenengan ngerti ingkang kula karepaken. Lole. Sumolole sumorate. Emprit gantil buntute omah joglo hawila. Adipate Harya Sengkuni Dikpate. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Rubaya ing Sukalima, Kakang Pandhita Durna. Mestine Adipate tanggap ing sasmita. Kalamun to sesembahane wong sak negara Ngastina, ratune negara Ngastina anak Angger Prabu Duryudana. Ing ripalungguhan sak mengko beda kaya adat saben, beda kelawan padatan Dipate. Iya Kakang. Lah dalah. Syukur yen sia ditanggap marang swasana iki. Jalaran waton Siniwaka ana ing setinggil negara Ngastina. Panjenengane anak Angger Prabu Duryudana ki kersa enggal paring pangandika ngrumpaka piye ta carane supaya negara Ngastina bisa luwih maju ketimbang sing wis-wis. Nanging katone dina iki beda karo adat saben kok Dipate. Nganti bingung nggonku nggagapi. Apa ta sing dadi kersane anak Prabu Duryudana? Wit mau nganti saiki kok pijer meneng ae. Lah, nek ngene iki lak sing didayohi meneng ae, sing dayoh ora bingung, Piye ngono kuwi? Pandhita Durna, Adipate Harya Sengkuni, Angger Narpati Ngawangga Karna Basusena. Kabeh ki tak nggur tamu to Dipate. Kabeh ki nggur tamu ana ngarsane anak Prabu Duryudana. Sing didayohi meneng ae kopine dalange ya urung metu lha iki. Lah lek carane ngene ora garing Dipate. Lah iya to Kang. Sik nggodhok. Nek nganti kaya ngene iki aku ya melu bingung. Kira-kira apa ana sing dipenggalih karo anak Prabu Duryudana, apa ana sing dipikir karo anak Prabu Duryudana, saengga pirang-pirang jam awake dhewe ning kene anak Prabu Duryudana ora kersa paring pangandikan. Apa kira-kira ana perkara sing abot nganti mahanane anak Prabu Duryudana sak mengko lagi nandhang sungkawa? Apa uga ana ing antarane aku, apa uga Kakang Rubaya ing Sukalima, apa sing seba liyane ning kene iki duweni kesalahan karo anak Angger Duryudana ya Kakang Rubaya? Lah ya to Dipate. Kamangka perkara kuwi bisane rampung ya kudu dirembug. Kudu nganggo sarana mupakat. Dirembug bebarengan. Raya ngono ta Dipate? Iya Kakang. Wis, saiki ngene wae. Gandeng ing negara Ngastina kene iki sing disepuhke utawa sing dituwa-tuwake ya mung Kakang Durna. Mula dina sak mengko Kakang Durna matura. Kakang Durna matura kelawan panjenengane mbok menawa kanthi ature Kakang Rubaya ing Sukalima bisa dadi jalaran anak Angger Duryudana luluh kang sarta lilih penggalihe. Iya, Dipate iya. Ora wurung kok sing tuwek sing kon maju. Sing do nom-nome do ngopo jane? Angger enek perkara, angger ana masalah, angger ana problem, kok mesti sing tuwek sing diceluk. Nah ya wis sak wajibe. Merga
wong tuwa ki dianggep sing bisa ngrampungke perkara. Ya, Nger, anak Prabu Duryudana. Monggo to Nger, sumangga. Sumangga kula suwun kanthi sanget kula aturi enggal ambabar pangandikan. Baya wonten wigatos ingkang pundi? Semunipun paduka anak Angger Duryudana nembe nandang duh kita. Jernyatanipun wewangsaning para nimpuna Nalendra ingkang siniwaka menika kedah saged damel tentrem ora gawe tintrim. Sedaya sami nengga dawuh pangandika paduka anak Angger Duryudana. Menawi wonten lepat kula, menawi wonten klenta-klentu kula, suwawi kula aturi paring dawuh. Menawi wonten lepatipun Patih Sengkuni, sumangga katuran paring dawuh. Iki lho salamu ning kene, iki lho dosamu ning kene, iki lho luputmu ning kene. Monggo kula aturi ambabar pangandikan. Slendra ingkang rasa, slendra ingkang jiwa. Sedaya perkawis ingkang andadosaken gembolan niku mboten saged dipun rampungaken nek mung dinengke kemawon. Sumangga Nger, kula aturi hambabar pangandikan. Premaroreh manguswamya ngambrang kadhi karunaning kaswasih ring marga memalakung. Risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus hamara wayah hanto. Kula tak takon, Duryudana tak takon karo sampeyan kabeh. Perkawis napa, Nger? Perkara napa? Blonjo utawi bayaran sing kula paringke teng sampeyan kabeh pendak sasi. Bayaran sing kula wenehke teng sampeyan pendak wulan napa tasih kirang. Pendak sasi nampa gaji saka negara, pendak taun diundhake bayarane, nanging kabecikan sing kula tandur teng sampeyan babar belas ora ana unduh-unduhane. Wah lha iki. Nek wis perkara dhuwit iki nyat gawat. Rombongan iso bubar siji perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik. Lah iki. Iki sak nomer kowe. Lah iya ta Dipate. Loh, mengke riyen to? Panjenengan kok saged ngendika ngaten niku jane enten napa to, Nger? Ngagem dasar ingkang pundi, ngagem wewaton ingkang pundi? Panjenengan lek ngabdi dhateng kula niku jane tulus lahir batin napa mboten? Loh, kirangipun menapa? Anggenipun pun Bapak Pandhita Durna ngabdi dumateng negara Ngastina. Prasasat panjenengan perintah ngaler, Durna ya gelem ngalor. Panjenengan perintah ngidul, Begawan Durna ya ngidul. Napa mboten kelingan, menapa mboten kemutan to, Nger? Nalika lakon Dewa Ruci kepungkur. Nalika lakon Dewa Ruci, Bima Suci taun kepungkur ning dalange beda. Lakone Bima Suci. Kados pundi? Jenengan napa mboten kemutan? Kula panjenengan utus piye carane mateni Bratasena. Ing atase kula niku pendhita. Ning kula nggih tetep manut perintah saking paduka anak Angger Duryudana. Bratasena kula loropaken kan jegur wonten samudra Minangkalbu. Pamriye supaya Bratasena bisa mati sajroning banyu. Bratasena kula apusi kon goleki banyu suci Pawitrasari. Nek sejatine banyu suci Pawitrasari niku mboten enten. Sedaya niku namung reka dayane Panembahan Durna anggenipun ngeboti perintah dawuh saking andika anak Prabu Duryudana.
lakone Dewa Ruci, lakone Bima Suci. Napa paduka mboten kemutan? Bapa Durna, dalem wonten dawuh nggih. Kula tak takon kali sampeyan. Sampeyan niku dateng negari Ngastina mriki dados napa? Dados sesepuh. Werdine sesepuh. Werdine sesepuh asepe ampuh nggih. Tuwa niku tegese bisa buntu hawa. Yen to nyatane paduka saged ngendika ingkang kados mekaten. Menapa ingkang dados kekarepane Duryudana? Durna ingkang badhe ambudidaya, kula ingkang badhe ngreka daya murih kasembadaning sedya nggih. Nanging nyatane angger Duryudana duweni gegayuhan. Duryudana duweni kepenginan ngene, Duryudana duweni kepenginan ngono, Duryudana duweni gegayuhan ngene, gegayuhan ngono. Ning nyatane mboten ati kelakon. Ingkang panjenengan ngendikake jaman sampeyan ngloropake Bratasena kon jegur samudra Minangkalbu. Ing pamrih Bratasena dumugining pejah. Ning nyatane nganti saiki Bratasena ya isih meger-meger urip. Angka kalihipun para dewa anggenipun nurunaken wujudipun kanugrahan utawi wahyu. Sampun marambah makaping-kaping jari sampeyan ki pendhita limpat seprapat amat dadi gurune wong sak jagat. Pandhita sing pinunjul winong wong ing dewa. Nanging kenang apa wiwit biyen nganti detik sakniki negara Ngastina babar pisan durung nate kecondhokan wahyuning dewa. Lenglenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama lele sumurati hawila Angger anak Prabu Jaka Pitana. Inggih. Kula sampun tanggap ing sasmita. Batin paduka semunipun nenutuh kalian Pendhita Durna dadi wong tuwa sing ora bisa ngrampungke perkara. Waton wahyuning para dewa tumurun wonten Madyapada. Negara Ngastina babar pisan durung nate ngentuke wujuding wahyu. Rak ngoten to kekarepan panjenengan? Syukur menawi panjenengan ngerti ingkang kula karepaken. Wahyu ingkang tumurun wonten Madyapada niku kathah. Wahyu Makutha Rama duk rikala semanten. Jare Kakang Ngawangga, Kakang Dipati Basukarna saguh nggayuhake wahyu Makutha Rama nanging nyatanipun ketoke mangkat kaya yok-yoko kadung Duryudana ngentekke ragat pirang-pirang nyatane mulih ngapluh ora entuk apa-apa.
Wahyu Makutha Rama malah angker wonten ragane panengah Pandhawa si Janaka. Wonten malih Wahyu Trimanggala. Kurawa ya kepengin gayuh wujuding wahyu kuwi, ning nyatane wahyu malah diregem karo panenggak Pandhawa si Werkudara. Wonten malih Wahyu Widayat sing entuk Abimanyu, Wahyu Purbakayun sing entuk si Janaka, Wahyu Tamtama Jati sing entuk Gatotkaca. Kabeh wahyu sing tumurun, kabeh kanugrahan sing tumurun bak negara Ngastina durung nate ngentukke utawa kecondhokan wahyu kasebut. Wahyu kabeh do dientuk karo para Pandhawa, lupute para Pandhawa ya tedhak turune para Pandhawa kabeh. Babar blas Ngastina ora nate entuk gawe. Pejabat Ngastina iso ning nggur ngentekne bondo negara. Kamangka angger sampeyan niku anjang sana kunjungan dateng pundi-pundi niku sing ragati nggih negara. Tugas kunjungan ngalor, tugas kunjungan ngidul. Puta-putu. Laporan niku sing ngragati negara, damel duwite rakyat sing bayar pajak ning nyambut gawe malah kaya gombal matane picek. Mang midhangetke Bawa Durna. Mang midhangetke. 3 dina kepungkur. 3 dina kepungkur Duryudana nampa wangsiting dewa. Wangsiting dewa kala wau. Kula tampi liwat pasupenan, kula tampi liwat pangimpen. Yen to sethithik wektu malih dewa bakal nurunaken kanugrahan. Dewa badhe ngandhapaken wujudipun wahyuning ratu wonten Madyapada. Ingkang sinebut Wahyu Cakraningrat. Sok sapa sing bisa nggayuh wujuding Wahyu Cakraningrat benjang tedhak turunipun badhe dados Ratu Gung Binetara Hanyakrawati Hambau Denda. Pindhane kaya bisa ngregem jagat niki. Mula ing taun niki, ing taun 2024 niki, negara Ngastina kudu bisa ngukir sejarah anyar. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane. Duryudana ora gelem panjenengan alasan-alasan sing maneka warna. Wahyu Cakraningrat kang dadi simboling Wahyu Ratu kudu bisa dientukke dening negara Ngastina. Kowe lah dalah. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang adaping pawang susuh angin ngendi nggone Inggih. Badhe kados pundi kemawon? Kula tetep netepi punapa ingkang dados perintah Paduka Angger anak Prabu Duryudana. Nyuwun sewu. Lajeng wangsit ingkang Paduka tampi liwat pangimpen utawi pasupenan. Wahyu Cakraningrat kala wau badhe tumurun wonten pundi, Ger? Wahyu Cakraningrat badhe tumurun wonten ing alas Krendayana, ya alas Krendawahana. Utawi pasetran Gandamayit. Mila sedaya wangsul dateng Paduka Bapa Panembahan ing Sokalima. Piye carane anggone ngungkih cara wahyu karep bisa digayuh dening negara Ngastina? Nger,
sedaya menika kedah ngagem petung kang jangkep kudu nganggo cara sing ganep. Kudu diteliti nganti permati nganti tekan jroning ati, kudu nganti digontong nganti cetha tekan jroning lala, kudu digagas nganti kandas tekan tulu sing tias. Lah, ingkang perlu digaris ngandhapi nggih. Wahyu Cakraningrat kala wau rak badhe tumurun wonten alas Krendha Wahana utawi pasetran Ganda Mayit. Rak ngoten to wau? Inggih, lakar kasinggihan. Lah, kamangka sing nguasani pasetran Ganda Mayit iku boten wonten sanes. Kejawi namung Tandya Bathari Durga. Ya Sang Hyang Pramoni. Supados niki mangke saged rancak lan gampil. Paduka anak Angger Duryudana kedah sambat lan nyuwun bantuan kaliyan sing bau reksa pasetran Ganda Mayit kala wau. Menawi panjenengan anak Angger Duryudana kersa sambat kaliyan Bathari Durga, tartamtu Ngastina niki mengke badhe ngukir sejarah anyar. Ngastina bisa kecondhokan wahyuning ratu ingkang winastan Wahyu Cakraningrat nggih. Lajeng caranipun sambat dhateng Bathari Durga kados pundi Bapa Durna? Mangke pun bapa ingkang badhe matek aji pameling. Badhe kula rawuhaken Bathari Durga supados prapta wonten ing negari Ngastina mriki nggih. Punapa Tandya Bathari Durga saged dipun rawuhaken detik niki? Saged nggih, saged. Kula aturi jenak anggenipun pinarak, jenjem anggenipun sumanggem. Kula ingkang badhe budidaya, kula ingkang badhe ngreka daya. Durna ingkang badhe berusaha ngrawuhaken Bathari Durga supados rawuh wonten ing setinggil pendhapi negari Astina mriki nggih. Kuku sing dupa kumelun peningken tiasang bekik kawengku sagung jajahan nanging sanget angiki pisang resikane putra kang hanjok saking wiyahati Pandita Akarya wangsit pindha kumbang adap ing tawang susung angin ngenting gone miwang galiyeng kangkung isine bumpung wong lah ing kono to wau sedakep saluku juga nutupi babahan Hawa Sanga sang panemban Begawan Durna mandeng pucuking grana anut marang giyaning kekayun kayungyun hangayati ayaning parutama kaya mati jroning urip jroning tumekaning pati liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumusuping raksa jatine Sang Kumbayana matek aji pameling nering sedya arsa amuter giling pangwasa ing alas Krendha Wahana ya ing pasetran Ganda Mayit
risang Bathari Durga ya sang pramoni. Dasare Pandhita Durna jejering Brahmana ingkang winong-wong ing dewane pramila sak kedheping netra sak gebyaring caleret tandya Bathari Durga wis prapta haning sitinggil Praja Gajahhoya. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan Palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadareng hamong ngun wanah rahayu hayu ana tan agolong gumolong manadu kohara
Tobat, tobat. Aja gawe kaget atimu. Aku sing teka Duryudana krana anggone panemban Begawan Durna. Matek aji pameling, prasasat kaya pinetek talingane Bathari Durga. Tumuli mak brabat. Aku prapta ana ing setinggil negara Ngastina kene. Ya ampun neneng apa Duryudana. Ihi. Pripun? Bapak Durna pripun? Semangga kula aturi paring dawuh. Panjenengan sambat kados pirembakan sekawit, nggih. Langsung kemawon. Ndang sambat, ndang curhat. Napa-napa niku nek nyuwun dhateng Bathari Durga niku mesti akeh kelakone. Jalaran napa? Jalaran kathah wong-wong sugih niku angger sambat karo Bathari Durga, kathah kasembadanipun akeh berhasile. Lho ngaten. Sapa ae angger kepengin sugih hubungi CP Bathari Durga. Dandang Mangure Entertainment. Mangkaten. Nggih. Menika wonten pirang-pirang bagian. Wong kepengin sugih menika sambate nek akeh berhasile niku sambat wonten kalih. Teng sinten? Siji Bathari Durga, loro Bathara Kala. Ngaten. Nggih. Ning niku manajemene pun benten. Pun piyambak-piyambak. Nggih. Nek Bathari Durga, Dandang Mangure Entertainment. Oh. Lah nek Bathara Kala, Babang Kala. Oh. Nggih. Nggih. Kawula nuwun. Kawula nuwun tandya Bathari Durga. Apa Duryudana apa? Biyu-biyu kowe iki tambah tuwek nek tambah ganteng ta ya. Duryudana ya ampun ana apa? Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dhateng tandya Bathari Durga. Iya Duryudana, ya wis dak tampa gawe bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestunipun ibu tampanana Duryudana. Jaka Pitana Jaya Pitana Gendari Suta mbarepe Kurawa. Nuwun inggih. Sampun kula tampi tangan kula kekalih kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuanan. Mboten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi. Piye? Mboten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi. Tak kira wis kaya ora kurang ngepenak anggonipun Ibu Pinarak Duryudana. Mara gage kendhih kumrungsunging galih kesuk panata ning kalbu. Daya-daya selak kepengin uninga apa to darunane. Pun ibu nganti mbok tekake ana negara Ngastina iki. Mara gage sambata marang ibumu aku tandya Bathari Durga. Kowe njaluk apa Duryudana? Njaluk sugih? Njaluk dadi wong kondang? Njaluk dadi wong wibawa? Njaluk dadi wong sing disenengi wong wedok akeh? Nek perlu njaluk piye carane selingkuh ben gak konangan? Pun ibu bisa nuruti Duryudana. Inggih nyuwun sewu. Njaluk apa? Ilang ana rasa durga masa nggo rugi rikuh kang sarta pekewuh Duryudana. Inggih mugi kawuningan. Kanjeng Ibu, dewa sampun paring wangsit dumateng pun Duryudana. Bilih dewa badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Cakraningrat. Heeh, Cakraningrat bakal tumurun ana ing wilayahku. Ya kuwi pasetran Ganda Mayit. Wangsit sing mbok tampa rak ya ngono to? Iya, ora Duryudana. Inggih. Saiki kepiye? Duryudana apa kepengin gayuh kanugrahan mau Wahyu Cakraningrat? Nuwun inggih. Kanjeng Ibu, awit selamining Duryudana urip Ngastina babar belas durung nate kecondhokan kanugrahan. Saben-saben ana kanugrahan ingkang tumurun sing entuke lupute Pandhawa ya anak-anak Pandhawa. Napa kira-kira paduka Kanjeng Ibu saged nyembadani punapa ingkang dados sambatipun Duryudana?
kula kepingin Wahyu Cakraning Rat cumondhok wonten bumi negara Ngastina mriki Kanjeng Ibu.